Tinggul ngajarin tinggul. Duduk. Tentang ae. Ya, aku mang lupa nih. Apa? Lama kanggo latihan lu. Udan-udan latihan kok, iya. Lu do kanggo latihan. Latihan apa? Ih, karate. Karate? Karate ya tadi. Karate. Oh. Emang anu ya? Eh? Wes, lah kamu nyaman yo duwe sekolah yo ngono aku mesak nang ngono adem aku. Ayo hari ini kita mau goreng sego bersama Mbak Amai cepet. Ini guju. Kita masak nih Pak Gendut. Eh. Lah aku wis mangan. Ayo mangan. Kok? Nah, mangan yo. Urung gatek nih gendut. Eh, ngawur kayak kuyas nang ngono lho iki. Lah kok mlayu dibengok. Eh, sapa kuwi ngono? Aku lagi mlayu kono bengok. Teko kene gerdu kono lho. Heeh, terus. Kuyane nggone kawak kuwi lho, jedhe kawak kuwi lho. Piye wi? Lah kok nguyuh sebadangan. Nggih, yo ngene. Aku kan je udan, aku mulai usek terbrodok terang, lah kulan udan. Ya mulai. Lek iki kok kerja aku jek mlebu bengi kowe. Koe, gune amana koe. Eh, Mbak Amban, bojone Pak Gendut to, Dek iki kek cemburu karo kowe. Lah nyapa aku ora demek ya ora napak-napakne. Heh. Mbak, kok kita masak nasi goreng ya? Heh. Ya Allah. Kok gaplek, kok goreng gaplek. Goreng gaplek ya. Ya. Yo. Heh. Eh. Wes ketawik burung sose. Sose tangane yo sose kono. Lah aku yo panggang iso. Koreng yo ning anu no kowe. Beh bahaya iki. Aku ora mana. Lah utang jane sapa sing arep ngono. Yo. Ya sedang ngetan lah tapi. Sose sose ning kono gawe anu. Ya eh gawe sunlight. Gawe sunlight. Lho ya sanet to. Lah kok nganu wek larus sing ijo. Sing ijo sing rupane ijo kok minggu mbah-mbah. Lah ya tenan. Ngawur e. Ijo lho sing ijo iki lho ijo ada ijo lho. Lah wong sabun ae yo normal. Yo sitok ae aku sabun sitok to arep to. Lah utrah nggo ngepel nggo nyuci barang kok dadi sitok. Brambang iki. Dan kuwi lan apa-apa ndak brambang. Duh, ya to iki. Asik. Oh, kasih tambah berarti. Ya iya. Tuku brambang, Dang? Ya. Sing sapa nek tuku? Heh? Tutup kok. Ya. Mbak Tik tutup. Buka ya. Kene Mbak Tik tutup. Wis sapa lho? Oh, wis terang, aku arep mulai. Kene dimasak nek Mbak Am kuwi. Apa ning Mbak Am nek masak? Oh, ning kene, ning kene. Ning kene, ning kene ya Mbak Am. Bawang aku tuh. Oh, oh bawang enek kok bingung iki lho wis cukup, Bos. Kok tuku iki lho. Gak satu ku Mbak Am enek iki lho iki lho. Wes ana iki wes. Wong akeh brambang bawang iki lho, guys. Lho guyu sik. Mengke tandur ning ndi ae? Tandur gone gon narai song rampung ya kok. Lho, lho kok iso udan ya? Iya, wong ra rampung pengapane. Dituk terus sesuk. Ya iso. Aku ki mung jam anunggo minum ki yo nyeru ya aku. Kon apa? Bingung gua. Pijet. Ya iya paling. Brambang. Lah ijek kuwi brambange kok ndi? Lah wi lho cukup kok. Saiki tok ora, Bos. Kas gone kendang. Brambang sak sak 5.000. Apa 10.000 terus iki sing 5.000 kerupuk. Kerupuk? Ini berapa nih kok? 10 ribu. Ya. Sing 5.000 kerupuk. Ya, sesuai jajan. Oke guys, tunggu kita nanti memasak Mbak Amanah ya. Anu kel, wis terang kok. Wis terang kok. Karena bojone Pak Gendut itu cemburu sama Mbak Am, saiki gede Pak Gendut dimasak nih Mbak Am.
Ish, kok kena aneh. Wis to menang wae kok. Bukan pucat-pucat dengan masang dekor. Yo nek dipasang yo kok nang pisan to. Di berambang balone tak isi sik guys karo nututne wektu guys. Engko nek wektune ora nutut karo guys sampe iki. Wong sing enak cukup nek kuwi asine. Penting kan bawangnya sih ya kayak. Gua aku dewe kok, lah aku kan dimasak di bakar. Jangkrik. Iya toh. Eh tidak di siji. Orang toh masak ala Mbak Am. Nanti mangan pung bareng bareng. Orang toh, yo aku mangan bareng. Yo gak. Mak aku masakan ala Mbak Am dewe, aku bisa mangan. Mana lo? Arti gula ini jak mangan pisan. Kau telepon Vigo kalau. Menengoae tak kelapuk itu hotel-hotel iki penake. Nggih sego goreng. Ora jare sapa? Turu. Turu arep datang mau iki. Jadi kan tak jane masak ndak. Iku barikan minyak wangi. Malah ciri kasih Mbak Abi ambune ngono iki kok. Ngesakne sing ning pasar. Nyapa? Nyapa ngesak nih? Penek parfume ngono. Ku yo masak ala Mbak Am, nek masakne ramah ki opo ae bumbune. Oh. Anu, aku tak masak dhewe. Ora usah. Iki wong lanang ki kudu dimasakne wong wedok. Ora. Aja gak paek. Api mung bakul gogoreng ki lu wong lanang gak tau tuman wong itu aku. Aku lewe kok bakul. Yo. Enggak ala wong ora bakul. Coba. Sto manut wong itu enak kena. Aku lak masak mbok bisa. Iya ta. Anjir. Sto menang wae gage kok tak. Mateng. Oke. Enak. Mbak Ame tak masakno. Mbak. Makan pedes kan gak den pedes. Kok ya. Di masak enggak? Yo guys. Seperti apa? Anu. Jomboy. Sedikit menghargai. Loh, aku yo menghargai, makanya kasihan toh Mbak Ame tuwek. Mun sepuang. Aku sebagai orang muda itu anu membantu orang tua. Au. Suwi mana bang? Dicewone barang. Tenan aku kaget aku lono bengok kowe. Eh sopo kuwi? Terus. Eh? Terus. Dibae Mbak Am lono cuwing-cicing ngono. Penggone peteng e. Wes, sampe tepes. Eh, aku pemasak iki kowe iki masane apa aku dhewe kok. Kok nyapo? Masane apa aku dhewe, guys? Ya. Aku tiba ning lungguh, kok lesung sak ning. Aku gak mangan aku. Aku kan diet toh. Aku gak boleh makan malam. Kok diet-dietan? Aku ini gak boleh makan nasi. Juga kan sego gaplek kok. Gaplek gak boleh. Aman tenang ya tuh gue tuh. Bingung. Kita tonton nanti ya guys. Ampun nih si tonton. Kita tonton. Mbak Ma nanti masak apa untuk Pak Gendut? Oke. Okay. Masak iki dhewe aku. Wis iki bumbune. Yo kene iki kok. Pocok duduk. Iki lah. Luwi cik masak dhewe. Angsa sih masak. Mbak Ami piye iki? Iki dhewe guys.
nanti itu yang ngebluntok dulu dia senangnya kayak seperti itu. Doknya dikukur? Iya, paling enak ngukur dok. Nek isu licik man, sekut masak dia mau lagi? Iya bareng lo tadi cici gak seru. Iya, seru gue kayak ben seru, ben seru. Iya, itu seru nek kayak spesial Mbak Amanah masak untuk Pak Gendut. Wah, aku tak mie, mie sedap aku. Aku dari pilih pilih kase, Jus. Ya wes masak mie sedap dimakan Mbak Am. Pun boten. Sisane Mbak Am lungguh. Lah aku iki ngesakno wis tuwek dikongkoni. Aku sebagai orang muda ki ingin membantu orang tua. Ngonten karo awake. Oke Mbak Am, sudah siap ya? Ya. Sudah siap Mbak Am? Ya. Ya loh. Oke. Kumpulan ini sih. Ya gak apa-apa. Oke, karena Mbak Am sudah siap guys. Oke. Guyu nih. Kaduh, ketawamu. Ya aku tahu juga ya, ada orang pupu gak penuh. Gak ada orang pupu. Aku terang belayu lho, hutan lho mbak. Aku ingin sepuk. Oh, ini nguya mati tinta gedul. Gedul ini ngomongin mbak Am. Aku ini ngomong, aku ingin satu-satunya. Aku ingin bongkak cuman. Aku ingin cincin-cincin lho kayak. Iya, tapi kan bongkak borok. Ini mbak Am, nguya ini buat inceng. Tujuhnya biar lho. Kopi gorengnya diangkat kayak gini, ya, panas. Ya. Oke, okay, guys. Aku nek masak ngene iki to, guys. Bumbune tak irisi. Brambang, bawang, uyah, lombok. Kayak gula sithik ben gak nganu, gak noki. Apa nih? Ben mengo, ben mengo. Ben mengo. Iya, uyah. Heh. Iya, teman. Jadi, kono kono. Nah. Wile uyah iki lho. Iki tau uyah pok lho. Ya. Lah kok wes dapur aku nang nopo iki? Tuku. Ya. Oh. Berarti foto aku. Loh, nyapa? Kakak metuku aku tuku patang bathok. Ning ngene sapa? Ngene Mbak Dhi urung tak gowo mule ya. Sak bathoke piro? Sak bathoke piro? Sak bathoke 3000. Ini kok dandaknya klambinnya jerong setal kan? Kena tak kok dandaknya. Duit apa? Apa kan? Duit lo gampang jalur uang-uang mana yang lah? Ledengi masih jalur burung? Ledengi sudah. Kau ni siapa? Aja panggangnya. Ini sudah sih. Ini sudah. Ini sudah. Nah. Ya Allah sakit. Gorono kongitan. Kene. Yo. Ya Allah, aku tuh. Ya Allah, aku tuh. Boros ya. Jurah enak kan itu. Iki iki kan sing masak aku. Gendut iki bar iki masakno ya. Alah. Wong aku kan nganggo brambang. Ya ndak sah ya biangane ala kowe pokoke sembarang. Sapa ala Mbak Amanah masakan ya. Mbak, sampean kan sepuh.
Tek masak sing nom. Dibok pajar ki nek nom ta, Mbak Am. Dimasak sing nom ae, Mbak Am. Gak popo. Ngisro, ngisro lae, ngisro. Mbak Am. Kene masak sego goreng bumbune apa, Mbak Am? Pake berapa barang apa? Oke. Oke. Ya. Engko caos ora? Wah, beri wong. Wih, piye jurung? Wes, ndang apa bumbune? Apa sih pertama nek masaknya apa? Ya, lho, les gone lu dilebok ning iki kok. Lho, ndoke piye? Ndoke piye? Yo TKI. Kae ndok kae seplone. Lho wes. Lho ndok. Lho. Nah cepet celak gosong kuwi lho. Yo patah ngono sik. Aku ngene aku mawon. Oh iya wes. Lho. Nek tak opo ndaran. Oh wi ala. Oh. Nah. Pengenan ya, Mbak. Yo, wis kok mateng iso taun ngarep Mbak Am, genine remekan. Dulu kan makan. Kok berarti tambahku mo. Dik pitek. Ya. Tok no. Kira-kira. Enggak sah oke terus gue besok. Nah, kok pinter ya ramu masak. Eh, uleke, uleke iki, uleke iki. Ya. Menang. Kalo, kalo. Oh, ya. Kalo, kalo uleke lagi lo, lagi lo. Ngisor. Iki lo, iki lo. Eh, iki lo. Hei. Kampot. Dimasak lagi. Kalo. Ya ya. Mbak ya. Ya Mbak ya. Mau ikut lho. Ya ya. Ah. Pendem ora iku. Oh alah. Ya Allah. Ya ya, sep ya sep. Sep amanah. Ya. Duh. Lah kae lo sedok. Ngono nak nang duwe mbok kuantek sing duwe. Yo, yo bangun rek kok dilentek. Lah aku kok anu rak terus sik kok tak pangan iki yo. Sedok dipangan. Lah jam 2 blas. Yo. Gocean, gocean. Gocei gowo karo kelut lanjut. Saiki ae rasa kakak. Ambo-ambo. Oke, sampe digocei ngene kaya aku ngene. Wes terang Mbak Am, karo mulih aku golek bojoku. Nggih. Ora
dipangan kok. Ora nanti semani waktu ya rada dimel. Yo yo yo. Aku tuh anu jujur aku. Ora dimel lo, Bang. Lihat kok. Oh. Teh, dan mantap duit iko, tenan. Aku anu pra. Rasane, Dek. Mbak rasane dileten. Ya, yo mule tenane. Rasane. Ngono. Yo, kurang ya. Tambahin ne, Kaine, Mbak, kaine. Nanti meng enak, tenang. Eh, kecap lo, hei. Kecap. Kecapnya kan hidup. Lah, kita kasihnya lo ngambil kecap. Oh, yowes, gak sah. Ini mana tuh saya masak hidup kok. Geger aja. Kayak caos enak, bro. Caos, ya supaya kamu caos. Gak, gak. Lah, aku mau. Amin, aku tiang. Oh, yowes, ya. Masaknya juga eram, ya, Pak, ya. Ya padha karo mateng. Oh. Ya wis ireng. Ah, nang kene gosong ya, Mbak. Esuk-esuk lah ketintas. Yo. Lho, malah nak nguntet malah enak lho. Heeh. Enakne gosong, Mbak. Kuwi nek masakne Rama ngono iki. Yo iya. Enak to enak kalau kausan, rasa liro kawakan. Terus? Masaknya kawal abetan. Mantap, tenan. Ya, wis mateng. Wis mateng. Lho. Aku ya wis mateng nek no, guys. Wis arep dhewe mung iso awet-awet sampai amjar mateng lho. Lah, ya. Wuhu. Nang guys wis mateng. Lah. Enak tenan matane Mbak Amana. Jos. Ayo di anu, tak dulu di bayinya. Enggak cepat, Kak? Enggak cepat. Enggak cepat. Ora-ora.
Nah,
Ayo bojo mangan. Kok ora sik ku. Parek aku bare mangan. Enak sumpah ora ndau. Enak. Sing ora ora. Cek. Enak. Enak ora sampe dibateni. Enggak entar kalau ada dibateni bentuk. Apa entar lo, bro. Semangat dah, makasih banyak. Tak perlu dimasak nih.